perengan. Nah, kuwi diloper ning kono. Lah Pak Kolil ning kono. Nah, ditaruh ning kono iki gara Pak Kolil. Enggak marem. Njaluk ganti wong, njaluk ganti bego pisan. Jadi ini bengi ini kan alatnya dulu Pak Kolil, besok-esok tak kerja. Alat itu disebutnya Pak Kolil, awakmu kerja ning kono. Repote ngono. Coba tahu, itu mau yang ngono. Ini ngembul kuwi. Terus nang Tumpak Waru, sampai ning Bakung. Kuwi wong telu iki kerayaan apa? Miso-miso aku. Obah titik dibel, obah kerja menak-menak dibel. Mau mandek di mau ngono piye? Jare pindah saiki pas ngene Mas, balen meh. Balen meh dawa iki lho salah ngene lah ono ngene. Kirim mbok nanti. Nggo mobil ya. Oh, nggo truk. Ayo nggak alat itu mang. Gak mobil ya. Wes, Tapi dipindah. dibalik baru tuh wong. Iki nek tak marem rosoran nang kah Bapak ngono. Gentenan. Ya gentenan to Pak, baru gilir sik. Sing calang dhisik sapa? Nek kabeh iki njaluk dikik lho nang Mas. Ya kabeh njaluk dikik ta. Liyane lho enek ngono Pak ngubur aku kok. Awakmu mbek kancamu. Eh? Kanca bolong wae. Ya maksud aku kok sing dicontoh Mbak model kuwi. Lah wong garap ora. Dan ini wong sing apa sing nganggur kuwi jenenge Arif mbok wong endi. Tak jone yo. Kuwi sing kuwi kan garap mbakonge wis kuwi. Mau mari komplain aku tak maju kok. Mau mari komplain tenan aku tau etelan tenan kan. Alate kae kono gawe nang. Lho, ning kono kan isine alat, dadi aku gawe alat kono. Lah iya, lan alat jenenge kancaku sing ora pernah tak benakne ngono kowe nak. Kene kecele kancaku sik padha ae iki ya kakangku mbok ngono enak malah ngono. Ning foto mlakune iki sak CP sak foto tunggal bos ngono. Nek piring no, piringe jilet ketika kabeh rono. Nyampan, nyampungan ban. Jangan di. Cepet. Bon. Cek entah ha. Delok entong nyek to. Gedang ngene lek kendalan ya legi. Iki wis Ngono anu. kuwi ngono kuwi. Sing anu ana sing tah ya ngono lho. Ini barang bintang. Kalau gak hanya dengan tahun gedang ini. Gedang emas ya. Enak lho. Artinya gedang ini kisah mateng tuwak tenan, jenenge gedang mah gedang sepet. Gedang emas ora sak ngene-ngene kaya barlin. Ya ngene iki. Yo ora to. Duduran aku iki. Dang emas ya emas. Aku Emas sing kuning. iya, Ciri-ciri kaya barlin. padha. Darlen karo emas ora padha ae. Ora padha. Beda no. Mas. Iki nek Barlin iki kuning. Gedeng anune daginge. Emas iki kaya pelem apa podang. kuning-kuning Kuning-kuning. ringin. Heeh. Beringin. Beringin. Gedang iki kaya madu. Iya terae. Asline gedang ini sang kebengan meh blondot ngono lho. Asline iki. Duduran taune masyarakat. Gembrah nang pasar ta awak. Gedang mah ditimbang man Pak wis ati pae bajeng meneh betul-betul mah ngene duluan. Gedang mah. Ini gedang sepet Pak. Ana ta sing isi musuh ana ngene memang gedang ini. Jenenge gedang mas ya. Gedang tulang bayi. Ditangkep larang. Ki apa gedang tulang bayi? Iya, Ora to. mateng tenanan. Ora to lagi gedang Bilang tulang. gedang sing weteng iki asline. Gedang tulang ya iki lho. Ya udu. Tulang lambe. Udah mami kuwi duduran aku ning pasar. Genah sak tunggune aku paham gedang sepet kuwi. Kuwi lekas mringin ngono lho. Ku mateng tuku mateng ning wit, tuwak ning wit. Godhonge sampe terek entek gare godhong loro pira lho. Loro wis kuning godhonge jane. Duduran ning pasar kuwi. Godhonge sandangan digawa ta wis nyelungkup titik ngono iki kadang.
Enek sing pesen sak godhonge enek sing tunggu pitik kon nggo gedang. Oh, enak. Enek. Lu nggo apa ngi kuat apa piye mbok. Syaratnya gedang ngono. Ya biasanya piye wong. Kadang sak meter deboke iki nggo biasane. Sing enek ta sing untuk ngancut godhonge kae ya kuwi kon nggawa. Pucuk diketok ora oleh godhong kon nggo sak eneke godhong dahan godhong ya kon nggawa. Ini syarat Pak. Nggih syarat. Nggih biasane kuat ya ning ndara nggih tanggo apa nek